Apa winai iki, Mas? IKS 86 Monster. Monster? Ya. Balah iki. Iki ada sing banding gedene. promosi jagung Monster iki. Sak pes piro ngene iki? Tos 10. Ayo wis ratok tengah kok. Ya bahaya wingi nek motor kobong gak kabar piye. Garek balung tok kae. Asal engkau bahagia, aku lepas. Lakone wong urip ditadi. Jaga mulai selarasa mulai hujan terus kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Kembali hadir dengan vlog hiburan dan informasi. Buat teman-teman Dena dimanapun Anda berada, terima kasih yang masih support sampai saat ini. Terima kasih yang masih memberikan dukungan sampai saat ini. Saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat dan dijauhkan dari segala hal-hal yang tidak diinginkan. Dan juga buat yang baru menemukan channel ini, jangan lupa dukungannya dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe. Terima kasih, selamat menonton, semoga terhibur. Nah, lampuku tak ganti ya? Oh, alah hijau ya. Ini kambingnya berhasil. Oh, hijau tak sampai. Lambe kari. Oh, mau kemana itu? Yo. Mana tongeku? Aretku kari, aret. Arete kari nang kene kok. Gapo. Tangan apa ning ngarani rekti? Kok rekti? Dipangan kala mentas. Uler ki ra ngarah manuntu tegas. Ya tapi kok ora entek. Ya kaya ora uler kok. Uler man godhong ae tobat tak manuntu. Atos untu ki. Atas bagian tapi begini ular empuk ya. Untune ular landap. Ular iki kaya apa kok Landap terlalu tajam. aku tahu ben ular cilik ngono. Ayo lah mek jagon cepet kaya ngene kok jan halalah. Nara wong jenegara ndak enek. Ah lalu. Ngiras langsung babat iki pokoknya wis otomatis mlaku dhewe. Ayo pas ngombe, pas minum dulu mojo, minum dulu mojo. Ayo pindah ngalor ayo. Kilo airnya go iki.
Pindah ngalor. Lakone wong urip neki. Lakone wong urip di. Menyang ora kae wis bar kene pindah rene garek main ae lho. Ngombe sik ah. Ngombe sik. Piye Mas? Balik ping pira? Alah. Ping 10 wis mangap-mangap. Kang Medan lur. Medan apa Jawa Timur? Suasananya, waduh panas kawan, panas. Apaan yang seket? Kandel riyen Mbah, kandel. Naso. Karena sagrada kan tok. Dah kayak karung are ta mau. Guys, gemerutu kok kidul kae. Ayo selautan ayo mendung yang ngene guys. Iki Pak Yaris ki sampai sering-sering ki sake ki. Pamer piro nek videono ki ya Pamer jatuh. Buat itu ngangkat pilih kok. Padano waktu aku. Iki malah sak dolar. Ayo wis ratok tengah kok. Piro? Wah. Anu apa kae jenenge? Pas kesana yo mbok elokno. Iya lek ketara tak ben akeh. Anu ngate kok Pak. Mata-mata lho. Yes. Nang tengah. Ana sini-sini satong. Kanget dewane. Rodot ning Cara nang guling. Tongkas tadi. Wah, sawah keras Allah. Taplik. Mak cancik ngono ya. Aku kata ora arekno kok. Gak tau api ngono gak. 100 sing lor. Ya sing Ciro. Iya. Sepodong pas panasnya orang om teman-teman. Ini istirahat dulu, minum es ya. Bocah maca kaya reok. Gak ada teman sitok ini. Aku mau pasang klantai tidak hilang kok. Iya. Caranya punya gue janji. Oh. Nanti Kak Mas.
Oke. Koyo kae. Mendungnya merenah. Jagung to. Buyut. Gane wong kuwi aja mbok jajal ocek yae to. Apa winae kuwi, Mas? IKS 86 Monster. Monster? Ya. Balah iki. Iki Ora nek sing banding gedene. promosi jagung monster iki. Sak pes piro ngene iki? 110. Sak pes 110 bibit e. Jare Mas Jum. Kene apa bagiane nggone. Wis yo ngono kuwi. Entek karek mancak-cak iki, Mang. Sembrono lho. Tak kandhe terus kene njlongot. Ya bahaya wingi nek motor kobong gak kabar piye. Garek balung tok kae. Asal engkau bahagia. Rela ku lepas. Nyanyi dong. Mangane bakso, aduh, terus suwon. Mangane bakso, tro. Sami Jaya ndi? Sami Jaya ndi ke? Daerah ndi ke? Biyen kan. Indonya bakso, Bro. Bakso. Aku berarti rong mudeng Sami Jaya iki. Mbok aye Sami Jaya. Lah ya kemeng ngomong piye to? Ya aye. Pas gendeng. ya es ngomong. Pak aye, mbok sae. Anu mbah ucapno mamonae. Makahaye. Oyare. Baru. Lho rosa iku sae. Layak nang pabrik, ndek ben tau tumon aku. Pak es kerja wi. Ora lah nek renek mangkok iki nak mangan piye kowe modele? Alah, kaya ngene iki lho. Modele piye nak mangan? Iki pari piring ta. Wah, alah panas. Late lodong. Wani nang itu sedotan nak wani jaduk. Iki basane ora pangan awet ta ki? Awet. Oh, ya wis ayo. Kae gandul-gandul kae. Gadul ora nganggo kathok. Ya Mas. Anduan lambene. Kopine unggahke. Terus piye modele mangan bakso nek ora nganggo mangkok? Tak ketut. Ayo to. Kulon wis udan kae lho. Ngaret Wis gemblang iki. nanti. Lah wis kadung udan kaya ngene kok. Urung jane. Tapi sing ndi omah wis laut ngono iki. Lunyu apa ora kuwi engko? Kok tekan dalan udan bres. Udan teman-teman, udan deres mek jagung urung rampung, belum kelar ya, belum selesai. Ini hujan keburu turun ini. Padahal baru jam 3 ini. Itulah teman, sedikit informasinya yang dapat saya berikan. Semoga bermanfaat. Semoga Anda juga terhibur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.